Iya genten-genten Mas. Sepira Mas? Iya. Opo iki? Sakmono Mas. Nggih. Monggo. Ayo Mas, kene Mas. Apa iki satenane takdirku sing jawab seliramu beta ati beta lambe tega gawe lara tresno iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu request masih full iki. Spesial buat para tamu dagang dan pengantin semoga berbahagia selalu. Kena opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalane aku menting wong liya apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Tenane takdirku sing jawab